Kamu tuh nondo ya. Ayo. Coba ini. Apa sih biar ya, Bang. Ini apa sih? Iki lho sing anu. Ya apa sih? Wah, ya kon cepetan ben. Awas aku Pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas ya Allah. Ya apa blek? Jangan blek. Wes malah ae kon tak ngantos kabeh kon kok. Coba sih pengamen kon iki. Wes ngalah. Oh si lagi. Iki boleh iki. Apa ya enak ya? Hehe, lapo. Biasa nih Mak Ji. Tak biasane. Loh, apa sih? Ayo, tuku apa? Rujak, Duit ana apa, Kak? gak duit. Ono, Temenan? wis jelas ono. Bonai lho ya. Lho, gak wis iki. Dolah sampean kudu ngamuk Mak Ji dukoni. Katanya gak ngamuk. Wong awak gak bayar. Lho, Lajur tak duitku iki kok. Yo, Bangkel akeh kok. wis talah, tenang ae beres lagi. Luwi Mak Ji. Dedek pira? Deloki. Lho ono maksudnya tak kudu tak ditokno. Repot iki. Lho iki temen ono iki. Saya ora mbok Rojak lombok piro ya? Mbok sampean kayak 17. Sama Mbok larang. aku. Oh iya wis. Torok mbok aku. Ya papat ya wis, papat. Wis, Ya. bayar lo ya. Waduh, dibalan-balani iya ya. Tak doli, cok kuatir karo aku pokoke sip ngono lho. Ya beres. Ayo isine apa ulah mbok loro ae cok ojo akeh-akeh kok kepedesen. Iya wis. Isine apa ae? Isi anu. Tahu loro. Ya, Ambil iku mau. ngene Ya, komplit terus Katik sayur asin. ya ambil sayur asin Oh, Mak Ji, ambil, ya. wareg. Oke. Ngene iki piro Mak Ji? Apa? Wis aja takon ae. Lho, Gak gak tuku piro. takon. Iya aku mau takut tok Kak? Mak Ji. Kudu tuku lek takon. Oh ngono ya. Duh, cek angel aturane. Kapret. Lo tak? Waduh, Bayar lo ya. ditarik. Terima kasih. Ini balik bayar. Ayo entekno aja tadi gak dintekno. Beres. Nikmat lezat iku soalnya. Kok Banyu restoran? putih. Loh iya toh. Oke. Aduh. Mak Eji iki gendeng Mak Eji iki rek. Wedes are. Aduh. Kayak rombok piro wong iki, Mang. Yesus. Berarti pangan ya opo? Pangan ya opo aduh. Mak Eji. Wah. Loh. Mbok. Ciblek mbok kenceng ae rek. Loh, ndi ciblek? Oh gaden, rujak lho apa nang gaden? Gak duit aku blek. Ada duit. Iya, nyekelno iki celana gak payu. Kene sik lho. Kene ndi? Lho rujak iki lho pangan iki lho. Tapangane blek ya. Iya panganan. Blek tambahno sego blek. Iya aku blek. Kon ku ya aneh-aneh rujak legi kayak sego. Gak iso ta? Kayak aja bongol-bongol kok dadi arek nemene masuk luwe yo. Oh, sampe sego iki lho. Wuduh lah arek iki. Entekno wis. Gak kerupuk blek. Kakek ura-pura apa pisan. Kerupuk blek. Ropo nih Maiji. Gawe cek akeh men nggawe anu penjalukanmu. Sing sego njaluk kerupuk. Ya apa maneh mari ngene. Biasanya nek gini-giniku iki ya rujak legi, ambek tekan bakar cocok. Iki jalukmu tekan bakar ono. Iki ono maneh. Gak ono. Iki ono comboran ngono lho tekan bakar. Mbok. Luwe temenan rek.
Ya Black kan segoe. Ya garpuwe iki emplokan pisan. Kok mbek sego barang. Black, Apa? kan untuk penggawean Black. Lha aku dhewe nganggur metekur kok takok aku. Ya lapo ta lapo lu ngobek-ngobek opo Black. Loh, wong e nang ndi? Eji? Eji? Ya, Gat wong iki lho. lho. Ter, Loh, nek kene kabeh tuyul-tuyul li. iki lho golek penggawean. Info mulai info 1 mesti A1 ah. Ini lho iki Cimplek butuh penggawean. Gawe nopo? Iki sembarang iso. Pokoknya iso apa, Blek? Sembarang wis, ngedok-ngedok sumur ya iso aku. Wedhus sumur. Iya. Kok tak wedhus sumur? Lah wong iki sapi teng tau diceguri ambek iki. Mosok. Lho, Apa kabeh? serba bisa lah iki. Iya wis sembarang Lho, wis. kok apa jenenge? Doni, boleh tukang cat. Oh, Doni sing Yo. omahe kene ku ah. Yo. Iya iya iya. Gelem ah kon. Wis parano Lah wis. wis Black. Nganu, ngene. Ya aku malah yang ditawani. Si butuh penggawean lah awakmu ah. Ya wis mbok gojek ono ya. Wani bayar piro kon nang aku? Tak Bocah iki. rokok. Lho, merokok tok. Iya, tak. Wah, yo. Gak masuk. Wis ndak takokno, aku gorong ngoleh tukang anyar. Ya saya kan Black. Temenan. Yo iki. saya sana yo. Ya wis, ayo. Loh, nanti? Sini Loh, bayar? Ono penggawean ki, Beb. Kakek ini tumpes sih, aku bayar yang ke. Enggak mesti weteng lah sih. Engko ngomong dhewe nang Doni. Ya ambek omongno Black. Lho mosok ngomongnya gak iso mblek kon niku. Lah iki arek. Yo iki lho, Don. Apa? Iki lho, iki mangkani water. Ana omamu, jare awakmu butuh tukang. Iki lho, tak gawakno tukang. Ya butuh tukang mek gawe ngresiki iki lho karep tak cet Apa? ngresiki iki lho lho tekan seru-seru kabeh ya ya porsiki ya gak butuh tukang-tukang sing ahli-ahli nemen asine mek kari ngecat ngresiki digosok-gosok karo kari ngecat katok rapi karepku sapa Black tukangnya Black Iki lho, Cimblek. Cimblek iki iya jaremu bekas model majalah Bobo. Masa iso cover boy kira ngecat kok ngene iki. Iso wong iki sapi tenge dijeguri. Gue aku ngene Mas. Lah iki butuh perkara sapi teng Black. Nenek-nenek ini iso ta kok gak wedi ya kok. Lho iki. Tapi dhuwur gojek ono Black yo. Waduh, iki aku malah. Iki ajane mek endek Mas, tapi kan ya butuh Ondo, Mas. Iya, oleh Sewangi wis. Kokang lek masalah ondo kan ngene sapa. Iya wis minta tukang rokok ta opo ngono Black. Oke. Temen ah, Iya, paling mek Mas. butuh rong dino paling iki jare iki. Sedino rong dino lah. Mulai kapan nih? Engko meneh. Lah kon iso mu kapan? Meneh wis. Ambek sapa terus sing ngewangi? Iki sing gojeki. Aku sing meneh. Kon. Goceli. Iki Iya. sing anu Iya. sing action sing gojeki kon. Iya. Wah. Aku gak butuh penggawean. Ya wis meneh ae, Cuk. Awan-awan nemen-nemen kok moro jam 12. Oh siap wis. Jam 09 jam Lah, 10. dadi meneh kon tanyo sing isu jom bangkong. Ojo lali digojeki lho Black yo. Waduh beres, yang penting buruane tepak le apa-apaan meneh iki. wis, Iya. gampang masalah. Ya wis. Yo saya. Oke. Yo. Suwun yo. Lah, pun terang ini enak ini mbak sepeda ini pirang dari hutan hari. Pun terang ini enak ini mbak sepeda pun sepeda rusuh ini.
Tenang di. Ojo emosi antara. Yo, kate garap omahe Doni iku lho. Nyelang ndo ndi yo? Sido ta. Sido. Nama jitu no ne nyelang ono. Oh ya wis. Sing resik lek mbak sepeda, bojomu brewok engko. Oh, dobol li ngoceh lambene. Jitun sapa maneh? Don. Oh, lek Nyele ondo. Ondo? Resiki ome Doni lho. ono ndo sih. Oh iku ah. Yes gak apa-apa sih Kiai. Nutut iso iki. Ya iku kawin. Eh. Kon kono amblek. Waduh hari iki. Nah, ini no. Tak Yo, sih. Yakin nih, Blek. Nah, hati lu. Nah, mau tuh nondo. Ayo. Dobol ini. Apa sih biar emang. Ini apa sih? Iki lho sing anu. Wah, udah kon cepetan ben. Nah, wes aku. Yes. Pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas ya Allah. Ya apa blek? Blek. Wes malah ae kon tak mantus kabeh kon kok. Arang bos wis iki pengamen. Wes ngawen. Oh si Blek iki. Yes, aku tak salin sih. Entarno ya. Ya wis petang lho blek yo. Beres. Loh. Ayo Paling ngecat apa kate nang mall blek? ya sing ngene iki ana ing aku bagian gocek. Iya lho. Sing terjual awakmu. Ya wis. Wah, kon iki. Ayo wis. Nanti Mas Doni blek. Ya sih tak celok iki ya. Iya. Kot. Wah, dintenteni sampai jam 09.00 gak munculmu. Loh, salin siap, Bot. Nah, iki lho ya. Pokoknya tok kene iki resi ono sampai rono wis. Bojoku pokoknya iki kan bekasnya banyu milih netes-netes ngene ae iku resi ono moro cetan wis. Wis ngono tok. Paham ah? Iya, Bang. Nah, itu Wis tak jukono alate sih. oke. Anu kuas sampe lek ono lap. Nah, kilo. Iki lho wis. Kilo peralatannya. Aku gocek ledok lo yo. Iya. Iki kapine engko kosono sih. Ayo blek. Sebagai penggawean ae iki. Blek. Ayo blek ewang ngono ah blek. Iya iki lho. Wah, kondo. Sik mulai tekok ngono sik. Pak Male aku tukangnya iki. Wis kene sik. Tukang awak. Sik pesenane sik iki. Wis tak goceli. Iso menek kon. Jadi lho. Tolong jemputnya iku blek. Iki lho blek. Wadah. Scrub iki lho blek. Ini kayak kongkonan dak. Yo terang ae ngono gak wani menek yo penting bayaran ah blek. Iya. Ya kocok ono blek. Iki kok Wis, nganu dhisik iki.
Oh ya wis. Tenang ae aman. duwe kanca ya gak iso menek isone mek ngresuloto ae. Salah penting lah bayaran akon. Ya wis gocok ono Black iki kate Wis logor aku tenang, iki. aman. Ngablak ae, Blek. Disorol aku dhewe ta ngene iki Black. Yo terang ae wong bojo awakmu. Lah tapi kan lek bagi duit Black. Aduh paling piro? Saya gak soro aku cek ngene. Black, gocelono Black meneng kok bandeng ae kon niku. Iki lho gocelono. Bahaya Black. Waduh. Ya opo kon iki? Ae aman. Kon gelem duwe apa gak? Wis ta lah, aman. Ndak wawakan iki. Duh, rame ae rek. Loh. Duit rek. Loh Black. Waduh, berarti goblok iki. Waduh, lo Black. Gendeng iki. Goblok kan iku Black. Logor aku Black. Mati aku ya Allah. Black. Aduh Black. Aduh. Aduh Black. Aduh, goblok kan Black. Muga nulungi tambah lapo ya Black. Kon iku nang kono Black. Aduh. Apa cimblek iku, Bang? Kapok akon, rasakno iku malah nek kon nglamana wong tek mari geblak ngono iku kon. Ya, Loh. Apa? Kon Blek. Opo kon iki? Logor aku kon iku. Ya apa sih Aku curiga iku Mang. apa akon blek? Yo, Goblok iki lho. Rasakno kalau wong tuwek kon yo. Ya, bisa. Kapok kon rasakno kon. Kapok rasakno. tenang, Bos. Ya, Ini kono yes. Black. Lah iya. Kok iso lho kon Kok nang ngene tak kon goceki Ngopi lho. mlayu. Kon iku lha apa sih Wah. mlayu-mlayu iku? Wadah, kon iki. Woro Black. Tenang, Bos. Kon iku mang lapo gak goceki. Ah, iki lho. Wis Tak kandhani tak hasil aja. Apa? Aku gimana mau duwe iki lho. Duwe apa? Oleh duit nemu ndek kono iku mang makane aku mlayu. Keplek iki. Delok sih. Lho. Lumayan lah oleh satu. Orang ini goblok kan iku iki duwe mainan iki. Iso iku lho, delokna. Duit mana iki? Wah, wis tambah loro boyokku Black. Oh, berarti duit arek sing mlayu mang. Arek Wah, babalan kon katanya bayaran kon. Bayaran iku duit tak dhewe. Mau. Karo bos.